Mari masak, korahane numpuk wakeh, lanjut ngresiki kompor. Assalamualaikum. Halo Kang Was Mbak Yu. Ceritane iki ngono arepe nggawe bubur kacang ijo. Lah sadurunge digodhog, kacang ijo niki mau wis dikum sawengi utuh. Ket wingi sore olehku ngeko, mari ngono dicuci terus digodhog. Proses nggodhoge ancene rada suwi. Olehku nggodhog iki mau, banyune kan wis umum, mari ngono tak tambahi banyu maneh. Lah iki mau tak cok banyu ambal ping 3. Urung duwe panci presto, dadi yo nganggo panci biasa wae, tapi yo kudu sabar karena prosesnya kuwi mau suwi. Yen kacang ijo niki mau wis empuk, lanjut santene dituangke kabeh, tapi iki sing terakhir ditinggal wae soalnya iki ono endek-endeke. Engko yen melok nyemplung iku mau nggari gero. Oh iya, sadurunge iki mau wis tak wehi gula Jawa, gula pasir karo uyah. Uyah sithik wae gurung menyatukan rasa. Mari ngono iki tak udak-udak terus ben santen iki ora pecah. Mbuh ya sing diarani ora pecah iki mungkin ora ngrumpul ngono kae mungkin lho. Wis sembuh lah pokoke ngono kuwi. Sepurane sing akeh menawa sing nonton ki mau rada risih karo komporku. Mergo tampilane kaya ngono kuwi bayu rusuhe pol. Lah iki ngon pinggiran panci ya rusuh. Iki reget ya saka kacang ijo ki mau mergo pas digodhog ki mau bludak. Lah sing bludak ki mau sampai teko kompor ki mau lho. Wis singkat cerita bubure ki mau wis mateng. Lanjut masak oseng buncis langsung wae digongso perbumbuane sing wis diiris-iris. Sayurane dicemplungke iki mau ono buncis mie wortel. Diaduk-aduk terus sampai sayurane ki mau layu. Kira-kira sayurane wis rada layu iki tak tambahi banyu sak cukupe terus tak tambahi uyah. Tak wehi penyedap karo gula pasir lanjut diudak-udak meneh. Lah iki tahu sing wis digoreng tak cemplungke sisan mari ngono tak wehi kecap juga. Singkat cerita iki mau sing wis mateng. Lah dalah bar masak bayi tumpukane korahane sak menembane iki. Lah iki pangkringane kompor tak jupuk iki arepe tak korahi sisan. Ya wis iki aku tak korah-korah dhisik. Iki aku korah-korahe ngungsi dadine yo tak skip bae korah-korahe. Sing korah-korah kae mau wis rampung iki tak lanjutne ngresiki kompor. Mbuh iki pirang dina sing gak ngresiki kompor. Regete lho jan biyuh nemen pol pokoke. Umpama saben rampung masak kuwi mau gelem resik-resik iki yo gak sampe nemen koyo ngene iki. Saking aku iki gak wong rajin dadine yo oleh resik-resik kompor yo gak saben dina. Iki yo paling emeng aku iki nek resik-resik kompor ngene iki lho. Jane iki yen kompore resik, masak yo dadi semangat ngono kuwi lho. Lah iki sing resik kompor gur sak penake dhewe iki mau gur tak lap langsung to. Mari ngono ganti lap sing rada resik tak cemplunge banyu. Wis dilap-lapke ning kompor sampe rata ngono kuwi. Lagi ngisore kompor yo tak junjung-junjung tak lap-lap ben yo rada resik ngono kuwi lho. Mari ngono iki ganti lap sing garing. Dienggo ngelapi kompor sing ana banyune iki mau ben asat. Wis ngene tok olehku ngresiki kompor gak atek disabun ngono kuwi sampe muruh sabun ngono gak males aku. Masalah ngono ki kan dadak nyopoti kabeh to. Gak aku ki nek kok nyopoti ngono meng. Lah aku ora iso balekke meneh. Lah timbang kok dadi proyek sing iso bongkar tapi gak iso pasang, mendingan wis ngene wae sing gampang ngono kuwi lah. Wis rampungan kabeh ki mau arepe lungguh. Lah kok tibake bagian ngarep iki mau urung tak sapu iki mau kelalen ya ampun. Ya wis iki tak rampungke olehku nyapu dhisik. Iki sisan tak beresi bagian kene iki ya ampun kok semopel banget. Akeh barang-barang sing ana kene tapi gak tertata rapi. Iki arepe dibuang kok jarene isih kanggo. Sing ana payung ya ana kumpo tapi kuwi kumpone rusak. Durung sempet didandani, didongkrokke nang kono tok. Arepe diketone rosok ki mau eman, masalah kuwi mau ya isih kena didandani. Tak tinggal nyapu, bocilku ki mau gak enek beneke mesti duwe proyek opo. Lah ternyata bocah ke lho wis teko kono ke lho. Angger wis nyekel pit wi arahane mesti kabur wis, kabur pokoke. Bocah sakmene iki yen kon anteng nang omah ki mau panggah angel, apa meneh kuwi sing jenise kaya anakku ngene iki. Yah, mergo durasi videone wis entek, tak pareng dhisik.